menggelar kegiatan konservasi banyu minangka salah siji upaya njaga kelestarian lingkungan. Kegiatan iki ditindakake ing sekitar lingkungan sekolah minangka kanthi melu guru, siswa, lan warga sekolah liyane. Program konservasi banyu iki kalebu macem-macem kegiatan. Salah sijine yaiku ngirit penggunaan banyu. Kegiatan iki migunani kanggo nyuda banyu sing kebuang sia-sia lan ngajari siswa supaya luwih disiplin nalika migunakake banyu saben dina. Kajaba iku sekolah uga masang keran sing gampang dipateni. Manfaat saka keran iki yaiku bisa nyegah banyu mili terus yen ora digunakake. Saengga panggunaan banyu dadi luwih efisien lan ora boros. Siswa uga nglumpukake banyu AC kanggo nyirami tanduran sekolah. Cara iki nduwèni manfaat kanggo ngirit banyu resik lan njaga kesuburan tanduran. Uga nyuda gumantung marang banyu PDAM utawa sumur. Saliyane kuwi, para guru ngawontenake sosialisasi marang siswa babagan pentinge banyu kanggo urip saben dina. Sosialisasi iki migunani kanggo nambah kawruh lan kesadaran siswa supaya luwih peduli marang lingkungan lan gelem ngeterapake kebiasaan ngirit banyu ing omah lan masyarakat. Menurut Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Krian, program iki dilaksanakake kanggo nambah rasa tanggung jawab siswa marang lingkungan. Panjenenganipun neranake menawa konservasi banyu kudu diwiwiti saka lingkungan cilik, yaiku sekolah. Kanthi anane kegiatan iki, siswa diajak supaya luwih peduli, ora boros banyu, lan bisa dadi tulodo tumrap lingkungan sakupenge. Menurut kula konservasi banyu niki apik amarga ngajari siswa ora boros banyu. Konservasi banyu apa sing paling kerep dilakukan ing sekolah? Sing paling kerep yaiku ngirit banyu nalika cuci tangan. Kan mestake keran wis dipateni sawise digunakake. Manfaat sing panjenengan rasakan ing program iki? Manfaate kula dadi luwih ngerti manfaat ngirit banyu. Panjenengan menerapkan program konservasi banyu ing sekolah ini. Muga-muga program iki bisa terus dilaksanaake lan nggawe sekolah dadi resik lan lestari. Para siswa nampani program iki kanthi antusias. Akeh siswa sing saiki luwih waspada nalika gunakake banyu kanthi anane program konservasi banyu ing sekolah. Diarepake lingkungan sekolah tetep resik, sehat lan lestari, uga bisa dadi tulodo kanggo masyarakat sakupenge.